Iki jenenge micet ta. Wetok-wetok tok kon. 500.000 SMP. Medeni kon. Itu 50 lebih ayu. Gelem aku rek. Full service. Koyo sepeda motor di servis. Masuk iki. Duh. Full servis. Oh iya. Pirawan pi. Piro 50 kan. Mane ku lapo ae? Loh. Yo sembarang mulai sikil sampai rambut. Loh. Pi. Wow. Gak ngomong-ngomong ngon teko-teko iku. Iso yo. Apa aku? Dulinan apa iku ndelok? Apa sih? Di servis-servis. Iki lo GPS ndelok hotel.